Warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pambagya wilujeng dalu, ngaturaken dumateng Bapak Ibu, para tamu undangan sedaya. Sugeng pinanggihan sarengan pagelaran Ringgit Purwo sesarengan Ki Marta Arsono. Ki anggenipun mangke Ki Marta Arsono ngasta cempuriting lelampahan sedalu natase mangke saged dadosaken tontonan, saged dadosaken tuntunan lan tatanan dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang sami amirsani pagelaran Ringgit Purwo sedalu natase mangke. Betet ngatalumban ingriki ngaturaken salam taklim kula ngaturaken dumateng Bapak Ibu saha para punden, para pini sepuh sesepuh, aji sepuh ingkang dalu menika sampun nyengguyung hajatipun panjenenganipun Bapak Budiono dalasan Ibu Uci nggih mengkugati tasakuran nggih menika putranipun ugi kasembatan napa ingkang dados panyuwunipun Bapak Budiono dalasan Ibu Uci ing rikalenggan nika saha sapengeripun ngawontenaken tasakuran mugi-mugi tansah pinaringana kerta kelawan Basuki panjang kelawan punjung, kerta sipate luhur Basuki rahayu slamet panjanga anggenipun sami tumitah wonten ing alam praja lan punjunga, rejekinipun wiwit ing dalu menika ngantos sak lami-laminipun Allahumma amin. Ugi ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh menika saking panjenenganipun Bapak Fat Kuroji menika selaku calon dewan menika Kabupaten Malang mangke menika asli putra daerah saking Sumber Tangkil panyuwunipun monggo mbok pilih wonten salah sawijinipun perwakilan saking Sumber Tangkil menika ingkang badhe merjuangaken Sumber Tangkil mliginipun nika panjenengan sedaya saged nyengkuyung napa ingkang dados gegayuhanipun nggih menika panjenenganipun Bapak Fat Kuroji anggenipun badhe nyalonaken saking fraksi PKB mugi-mugi dados Dewan Perwakilan Sumber Tangkil mliginipun Kecamatan Tirtoyuda. Nggih. Dumateng Bapak Ibu saha para lenggah menika sinambi dedaharan pasugatan ingkang sampun sumadya nika mbok pilih sinambi ngrantos para waranggana ingkang badhe ngaturaken tetembangan sesarengan kalian para kanca saking Pandu Buanae mangke ugi mangke wonten pasugatan-pasugatan tembang ngaturaken panjenengan sedaya nggih. Nika mangke ugi wonten pesenan ingkang saking putranipun Bapak Budiono nika wau pesene nyuwun perawan Kalimantan kok adomen to Le. Nggih, mangke mbok bilih sampun wonten waranggananipun dipun aturaken nggih nak nggih. Tembangipun nyuwun perawan Kalimantan. Lah, Bu Uci nika wau sampun pesen kula minggah wau pesen nggih pun pesen lagu. Pesene Sidorondo. Lah dalah. Nggih. Pak Lani niku muni napa mboten Pak Lani? Oh mati nggih nggih nggih. Jenengan pateni paling. Mikir Pak Lani niku Mas. Oh ngaten nggih nggih nggih. Nggih. Lan matur sembah nuwun saking kanca-kanca sound system ingkang sampun nyengguyung pagelaran dalu menika matur sembah nuwun lan ugi menika ingkang dipun abadikan sesarengan kalian ITV syuting kang dalu menika makarya pagelaran dalu menika. Oke, wah jan sing bagian nginceng cewek-cewek jan cantik-cantik. Wedhe. Ngemot apa tadi? Oh. Yang jadi sik muda-muda tapi senengane ngemut permen. Nggih. Nggih, matur suwun nggih, Dik. Nggih, anu. Oke. Wah, kene ya enek. Alah Dek entuten maren iki Dek ngomong wis katelanten anjene. Anjene arek nek nyuting ning kene besang anjene kon. Nggih, mami slendru mawon Pak Lani nggih. Nggih. Mami slendru mawon anu pun rada seret suarane iki nggih. Nggih. Nekak-nekake nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur
lingsan yen mutan lelampan kangka uri tresno tulus najan ing gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golaran ing cagak kabak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagal rino ayo ngono tukang kecas kandungane hawa kae ora senggak nggih catetan sajroning ati katan luntur ora bisa lali aku kowe dadi garwa marga lare nang gubuk asmara padu buana yo
tanpa bantal tanpa kloso catatan sajroning ati jangan luntur ora bisa lali aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara yo pandu bana
Terima kasih Cak Narto. Aku diparingi rokok karo Cak Narto ra kon nembang walah. Iya. Oke, menika tembangan kagem Bapak Ibu sedaya para tamu undangan sesarengan kalian Pandu Buana ingkang sampun ngaturaken dumateng Bapak Ibu sedayanipun lan ugi ngaturaken dumateng Bapak Ibu para sinoman biyada sedaya ingkang sampun nyengguyung hajatipun panjenenganipun Bapak Budiono dalasan Ibu Uci. Ingkang kalian menika sampun siaga ganti samapta diri anggenipun atur pangtipur panjenengan sedaya awujud tembang-tembang campur sari lan dangdut ingkang dipun aturaken para waranggana sesarengan kalian Pandu Buana Cakma.
Terima kasih matur suwun nika para waranggana.